Asal-usul Kapimenda. Ing padepokan lan pertapan sing diarani Grastina, ana pandhita sing terkenal kanthi jeneng Resi Gotama. Dheweke nikah karo Dewi Windradi. Saka Dewi Windradi lair anak kembar, yaiku Kuwarsa lan Kuwarsi, lan disusul karo adine Anjani. Kuwarsa, Kuwarsi lan Anjani dadi diwasa. Sanajan kembar, Kuwarsa lan Kuwarsi duwé watak pedhe. Kuwarsa sing luwih tuwa duwé watak tenang, nekat, luhur lan nduwèni rasa jero. Kangge Kuwarsi luwih akeh lucah lan ora bisa tenang, brasak ujar utawa pangucape kanthi kasar lan banter grusah-grusuh syukur tumindak tanpa ngitung. Amarga perilaku iki Kuwarsi kerep dadi salah. Kesalahan Kuwarsi lan mbebayani yaiku nalika ngetengi Endang Suwarsi, salah sawijining abdine Dewi Indradi, yaiku ibune. Saka asil hubungane iku, lahir bocah lanang jenenge Nindya. Wiwit alit dheweke diwenehi status Kendrik Pertapa lan bebarengan karo Jembawan lan Kendrik liyane, Nindya sinau saka Resi Gotama. Kedadeyan sing ngrusak kamulyane Grastina lan ngrusak jeneng Resi Gotama diulang maneh. Yen sadurunge iku amarga saka kesalahan Kuwarsi, wektu iki kedadeyan amarga bojone nakal sing ana hubungane karo Dewa Surya. Murka Gotama ora bisa diatur. Dheweke nutuk Dewi Indradi minangka tuku lan luwang adoh. Kapingindha biyen dadi wujud awake manungsa. Dheweke dadi kesenengane Resi Gotama ing Pertapa Raya utawa Grastina lan dadi juru kunci Sugriwa lan Kuwarsa, minangka akibat saka kedadeyan liwat cukumane Astakina lan mlebu ing Tlaga Sumala. Nindya ngganti wujud dadi wanara utawa monyet lan asmane dadi Kapingindha. Kaya Sugriwa, Kapingindha uga nglakoni tapa ngidang amarga pengin mbalekake wujud maneh dadi manungsa. Amarga saka tapane dheweke dadi kuat banget. Kapingindha duwé watak jujur, setia lan manut banget. Nalika Sugriwa dadi raja ing kerajaan Gowakistengga, Kapingindha diangkat dadi patih khusus babagan urusan istana lan prajurit. Kapingindha duwé andil gedhe kanggo ngamanke gawe konstruksi jembatan kanggo wong mlaku ing segara kanggo nyebrang yuta-yuta tentara Alengka. Kapingindha sing bisa mateni Wuring pun putra sing kawujud sirahi putra saka Prabu Dasamuka sing mesti ngrusak bangunan jembatan. Ing perang Alengka, Kapingindha tampil minangka salah sawijining senopati sing ngancani Prabu Sugriwa nalika ngadepi Arya Kumbakarna, adhine Prabu Dasamuka saka Lebu Gangsa. Prajurite bisa ngrusak lan ngusir tentara kutha Lembu Gangsa. Sawise perang Alengka mungkasi, Kapingindha terus meditasi ing alas Surya Bringga. Pungkasane jiwane ora dikenal kaya wanara liyane. Asal-usul Kapimenda. Di suatu padepokan dan pertapaan yang bernama Grastina, hiduplah seorang resi sakti berilmu sangat tinggi. Namanya Resi Gotama. Ia beristrikan Dewi Indradi, Windradi. Dari pasangan mereka lahirlah anak laki-laki kembar yaitu Guwarsa dan Guwarsi. Dan disusul adik perempuan, Anjani. Di lingkungan keluarga petapa itulah Guwarsa. Guwarsi dan Anjani tumbuh menjadi dewasa. Walaupun kembar, Guwarsa dan Guwarsi mempunyai watak yang bertolak belakang. Guwarsa yang lebih tua mempunyai watak tenang, teguh, berwibawa dan perasaannya dalam. Sedangkan Guwarsi lebih rucah, tidak bisa tenang, berasak bicaranya kasar dan keras, gerusah-gerusuh alias bertindak tanpa perhitungan. Oleh karena tingkahnya yang demikian ini, Guwarsi kerap jatuh dalam kesalahan. Kesalahan fatal dan memalukan yang dialami Guwarsi adalah ketika ia menghamili Endang Suwarsi, salah satu pelayan Dewi Indradi.
ibunya. Dari hasil hubungan mereka lahirlah bayi laki-laki yang diberi nama Menda. Sejak kecil ia diberi status cantrik padepokan dan bersama dengan jembawan serta cantrik-cantrik yang lain. Menda berguru kepada Resi Gotama. Kejadian yang memerosotkan keluhuran petapaan Grastina dan mencoreng nama Resi Gotama pun terulang kembali. Jika sebelumnya disebabkan oleh kenakalan Guwarsi, kali ini disebabkan oleh kenakalan istrinya yang selingkuh dengan Dewa Surya, kemarahan Gotama pun tak terbendung. Ia mengutuk Dewi Indradi menjadi tugu dan membuang tugu itu jauh-jauh. Kapi Menda dahulunya berwujud manusia. Ia adalah cantrik Resi Gotama di pertapaan Eraya atau Grastina dan menjadi pengasuh Sugriwa atau Guwarsa. Akibat peristiwa rebutan Cupu Manik Astagina dan ikut terjun ke dalam telaga Sumala, Menda berubah wujud menjadi Wanara atau kera dan namanya menjadi Kapi Menda. Seperti halnya Sugriwa, Kapi Menda juga melakukan tapangidang karena ingin berubah wujud kembali menjadi manusia. Karena tapanya itu, ia menjadi sangat sakti. Kapi Menda berwatak jujur, setia dan sangat patuh. Ketika Sugriwa menjadi raja kerajaan Goa Kiskenda, Kapi Menda diangkat menjadi patih khusus dalam urusan keraton dan keprajuritan. Kapi Menda mempunyai andil yang sangat besar dalam mengamankan pembuatan tambak jembatan penyeberangan di atas laut untuk menyeberangkan jutaan bala tentara kera Alengka. Ia berhasil membunuh Yuyu Rumpung, raksasa berkepala ketam atau Yuyu Punggawa Prabu Dasamuka yang selalu merobohkan bangunan tambak. Dalam Perang Alengka, Kapi Menda tampil sebagai salah satu senapati mendampingi Prabu Sugriwa tatkala menghadapi Arya Kumbakarna, adik Prabu Dasamuka dari kesatrian negara Lebur Gangsa. Laskar perangnya berhasil mengobrak-abrik dan memukul mundur bala tentara raksasa Lembur Gangsa. Setelah Perang Alengka berakhir, Kapi Menda melanjutkan tapanya di hutan Surya Pringga. Akhir hidupnya tak banyak diketahui sebagaimana halnya Wanara lainnya.